Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Mbah Hama dalam teman-teman atau lagu tanpa musik. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komennya. Selamat mendengarkan. Kepena tenan, lako pena tenan, Mas Gibran wakil presiden kudu diganti. Kesalahe opo, keklerune endi, kepena tenan nggonmu ngomong. Kepena tenan, lako pena tenan, Prabowo Gibran kuwi pilihane rakyat. Biyen kek jagoke gede perjuangane, bareng wis dadi kok arep mbok dadi. Apa kowe ra wedi rakyat bisa nesu? Apa kowe ra wedi rakyat bisa ngamuk? 58% rakyat Indonesia, 58% milih Prabowo Gibran. Kepena tenan, lako pena tenan, Mas Gibran wakil presiden kudu diganti. Kesalahe opo, keklerune endi, kepena tenan nggonmu ngomong. Apa kowe ra wedi rakyat bisa nesu? Apa kowe ra wedi rakyat bisa ngamuk? 58% rakyat Indonesia, 58% milih Prabowo Gibran. Terima kasih.